Ayo tak cekel nih meneng ae iki mau nyekel aku ya iki cekel nih. Oh moto deh. Sekvan me ya. Am sekvan. Kok netakae lo sek me ya le. Cecene. Cecene ya aku pantes. Halo. Sampean nyekel dhewe mlaku adoh kuat ora? Kuat lah aku nyepeda mlaku kuat kok. Oh. Iki soalnya lek darani mlaku rene mandheke lho 2 jam 3 jam.